Yayi garawani pun kakeng kang prapto yayi duduk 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 yayi Sri Tanjung yayi Sri Tanjung iya kang mas yayi apa pun kakeng prapto yayi wong ayu dok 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 kene kene gendong aku piye rasane Mas. Pun Kakang prapto rawuh. Sliramu sajak bunga hatimu. Seneng banget aku Mas. Wis kapang sing tegas wis kangen kelawan pun Kakang. Ayo jeneng telung sasi tak telung tinggal. Telung sasi ora ketemu lho Mas. Saka ing Praja saka ing Kepatihan. Aku yo kangen banget iki. Aku iya sewono. Aku yo kangen banget tau Mas. Sri Tanjung bojone Patih Sidopeksa ki wonge alus. Lah kok iki polahmu kaya begenggek ngene. Saking senengku ketemu karo bojoku lho telung sasi ra kambon lho Mas. Ning wiki bojon Patih mbok yo aja klesotan. Lah yo iki tanda bektiku marang sliramu ngono lho Mas. Lah yo suwe ra ketemu bareng iki wis ketemu jalan wis kondur tak sungkem isik ngono to Mas ya Allah. Mas ya Allah bojoku jeremu kok wirone miring to Mas. Ya Allah. Gini. Tak omongi. Piye? Miring ora apa-apa. Terus? Engko ki jejeg dhewe iki nurut jam ngono lho. Nyun pelek Mas. Percaya. Pelek. Ora percaya aku. Bentuke ora guna. Nyun, aku arep Andana Asmara sing jeneng Asmarandana. Dana kuwi weweh, Asmara kuwi katresnan. Dadi ketika panjenengane Pak Moluk. Pak siapa? Pak Moluk kondang jenenge. Pak Moluk. Karo ya si Bu lagi pacaran kae. Heeh. Ya. Pak siapa? Pak Moluk. Dan. Asmarandana, Mas. Nggih. Pak. Aku lungguh kene ya, Mas. Neng linalitan kenong lali jenglege seliramu wis pirsa menawa ben kakang iki wong nomer loro sakwise ngratu. Nggih. Nindakake dawuh sinuwun sila Hadikrama kang supaya ngupadi tumbaling raja mulih kawulyaning prajawa. Mongko kowe ngerti negara lagi ketaman sing tegis pageblug kaya ngene. Oh, wujud gumbala pitung gelung, keris pitung lengkung saiki wis ketemu wis ndak suwanke ana ngarsa dalem Prabu Sila Hadikrama. Telung sasi aku ki kangen tenan karo kowe jare. Rumah saku ki mbok yo rada kepiye ngono lho ning arepe pertama sampeyan mbahne kok yo. Kok ilang mati dhewe tokormu ki lho Mas. Anu nyon sewu sukunipun panjenengan. Mung bojo Patih yang Patih kok nokor-nokor ki. Iki wis disewa, iki ki rek kae omahe dhewe. Iki ki dianggep renek tamu ning iki ki keputren Kepatihan. Aneke omong awake dhewe wong loro. Iya. Jenengan ki sayah mboten. Tak pijeti to. Iya. Aku ki yo kurang piyun ya bojo gematine kok ngene andene kok mbok arep ijolke. Katon bae. So. Lemu kaya ngene aku seneng. Katon wae.
gembili ko ang wahing tamang pamalang bobok Thomas ketenan ayo pengerti kata bukan raga senang seloreto kayu balik selindro bojo kuki pangertene kok yo Islam lho kalau balen jago masih sing lagi wae mentas teko ngayahi projo lho. Lah kok malah kowe sing njaluk dipijet iki piye to? Lho ya jenenge bebojoan ki ya saling pengertian ngono kok. Ya bojone kesel ya ora ya kewajibane. Ketimbang aku dipijeti karo bapak-bapak kuwi sampean apa ya trimo? Pak, kula mriki pegel, Pak. Mang pijeti mosok apa ya patut teh ngono kuwi. Aja. Lah malah nggo ramon piye semene. Piye iki kok senengane. Pak ya mangsaku. Kene dipetani kene. Sangkas. Lah mosok ratu kok tumonen apa ya? Iki kudu tumo, Dik. Lah apa? Coro. Karo bojo kok senengane. Oke. Iki kudu pinjal, kudu coro iki pinjal. Nandang asmara ing ati. Wae kepe yo ketemu le. Dik, dalem aku rung maem. Saka kadip anu saka praja mau aku ora diwene dahar karo. Ya dene kok yo mentel mau ora matur kabeh. Dalan ana gedang kae mbok dipendhet Dik. Ngenang ngersakne gedang. Iso. Estu. Tak cikoki nenan kersa. Iso, iso, iso. Ya, kanggo bojoku sing bagus dhewe ya tetep tak latihani to. Njaluk apa wae kok tak latihani. Ngono lho. Gedang tok? Iso. Lah yo ngeten iki lho Bu. Nah, contoh sebagai contoh nggih. Bapak ngersake napa ngoten langsung diladeni ngono kok ya. Najan katon aneng. Kaya edian bebak saane bajaku mandek kene wong ayu lho ki lho ki lho kurang piye to aku karo panjenengan ki kurang piye jenengan ngersakne pisang to mau ki lho tak gawake sak kerdus lho. Wiki ngerampok apa mosok digawak ke sini? Enggak, ya. Dulang. Lumayan kok tiga mulih ya. Iya. Kurang sak bablas mulih. Iya. Apa edhe mengko mampir pasar sih? Iya mulo, wiki ngomah madeg toko. Apa? Apa-apa kok tarung badai. Sendok sing mbok tok anu mbok tokke ndek iki lak ya lek ngukuti kok tarung to. Aja mbok omongke. Ah. Senengan. Ngersake pisang. Pisang sing pisang. Teges pisang wae sing gesang.
ana ing alam donya mulo tansah setya bekti marang Gusti, putra penganten sekalian gen bisa ketekan sediane. Gedang digeget bubar madang. Iki wayahe ngeget gedang. Ditulang. Iso. Ya iya ta ya. Mau lak jenenge lak jarene lak luwe to. Iso. Wong jenenge Pate kok sangan-sangan rungok itu apa-apa. Lah mulo berperjalanan aduh iki lak. Mau ki guru lagi madang gone Mas. Molok. Mas Molok. Wis madang pintu. Dioseng-osengke kuwates. Enak rame. Kok aku ora mbok bagi. Kowe teko gati kok. Walah. Lah yo iki apa ora tau mau to oseng-osenge mbok aku dipesenke. Iso. Engko ki tak pesenke gen metu oseng-oseng meneh. Oh nggih. Iki aku mangan gedang sih. Heeh iya. Lah yo. Matur nuwun nggih Pak Molok oseng-osenge anki mau godhong kates lho Mas. Aku dadi penasaran karo oseng-oseng kuwi mau. Iso. Oseng-oseng terus mau karo digorengke endhog. Alah ya Allah senenganku sak endhog-endhog e ngono kae senenganku kuwi. Terus sambele bawang. Aduh ya Allah. Sambel apa? Bawang. Aduh ya Allah senenganku. Sing rewang matur nuwun banget. Aku pengen. Cari gendang warek iki ya ngono kuwi cara makan ya betul seperti itu. Ngersake Mimi, yon sewu nggih Pak. Wong jare bojon Pateh kok kaya asu. Durang sing lanang kok asu kok ayune kaya ngene apa ya enek. Nek aku asu anak-anak napa sok mben awake dhewe. Kire. Mimi, ya. Lagi apa ora to, Mas? Air putih rasa susu. Bojo tenan iki tak wet-wet. Kleru, air putih rasa pisang nek iki. Ya piye wis warek, Mas? Ah, enak tenan, enak tenan. Meneh-meneh? Meneh? Engko meneh. Engko meneh. Aja kowe to Mas, engko ya awak dhewe rugi arep digomule kok ning pasar barang kok ya. Aja kok pangan iki rento aku. Iya. Nyon sewu titip nggih, Pak. Mereng sliramu aku. Sumpuk tau Mas, dengan sumpuk. Alah ya ampun, tak jikok kayak kipas ya Mas. Rasa tresno kang dempet to Mas. Kowe sing gak tresnani. Aduh ya Allah, tersentuh. Aku tresno, aku tresno. Iki mau nggonku nambani rasa kapang utawa kangenku marang sliramu mergo wis ana telung candra sing teges telung sasi aku diutus marang Sinuwun Prabu Silohati Kromo. Gandeng aku mau wis dahar gedang mbok paring gedang ya ta. Cah ayu garwanipun Kakang. Aduh. Kowe lak ngerti apa sing dadi pekarmanipun Kakang nek ngunjuk to? Alalah, biasane pan karmane jenenge lak kopi pahit to, Mas. Nah, kopi ki angger sing wis nggekke ki kowe ngono. Wah, ora ana bali. Piye-piye? Mula nggo tamba sanglit ya wong ayu. Sliramu tak aturi pinarak ana ing gedhong jayeng ndamelke pun Kakang kopi pahit legi ya wong ayu. Kopi pahit legi. Iso. Aduh angel iki kuwi. Ora, wis gulane wis cemawis, wong jeneng kuwi dadi pekarmanku kok. Ayo rono gek pinarak tak tunggu ana ing kene ya wong ayu. Iya tak kekesik ya Mas ya. Iso wis kono pinarak. Duduk. Ya ampun.
Naliko aku mundi dawuh sinuwun sira hadi krama. Kang supaya ngupadi tumbaling praja kang awujud gumbala pitung gelung keris pitung lengkuk. Kanggo mulyaning negara wis kasil. Naliko aku sowan ning praja nyuwarangke wujuding tumbaling negara. Sinuwun sira hadi krama ngendika dawuh marang aku yen Sri Tanjung wis tumindak sedeng lawan priya liya. Yen aku percaya marang sinuwun sira hadi krama kamangka Sri Tanjung kuwi garwa kang tak tresnani ya mung siji. Nanging yen aku percaya marang Sri Tanjung kuwi ratu sesembahanku pepasan sabda wanita raja ratu datan kenawa lawali apa kelakon yen sinuwun sira hadi krama apus krama marang aku coba aku tak lumebu jroning paturaning Sri Tanjung loh. Ana tegesane wong lanang liya. Tanjung! Tanjung! Iya, Mas. Gawe kopi suwene, Pan. Ya sirep yo kowe. Alah yo sabar to, Mas, wong yo nganggo proses kok yo. Ya panas banget iki lho kopine iki lho, Mas. Lamisan, Mas. Niki ujane pan kopi. Kobor dhewe. Sapi po. Ora sudi. Omben dhewe. Sak turene jenengan mau ki ngersake kopi ngopo to kok? Ora sudi. Ayo, seleh napa to? Adep aku rene. Bojo apa kowe iki Tanjung? Ya sabar to sayang, ya ampun. Lamis. Lah padune. Lambe wedok. Padune nyuwun kopi. Tanjung. Ora sah senggol-senggol. Lah aku kiki seneng banget jenengan. Aku suntik nyawang kowe. Aku cici nyawang kowe. Tapi aku cinta lo sayang. Belgedes. Mas. Aku kangen lo, Mas. Aku juga tenan marah kowe. Lungo. Jenengane kok malah ujug-ujug. Lungo. Kowe ngerti? Apa? Naliko aku sawanono ngarsaning sinuwun sira hati krama tampa dawuh yen kowe wis tumindak sedeng maning lepoake priya liya jroning kaputren kepatihan. Iya apa ora? Mboten, Kang Mas, mboten saestu namung panjenengane kang kula tresnani saestu lho, Kang Mas. Lamis. Begedes. Pret. Lungo. Ya Allah, kecu ya. Kowe kondo ora? Kowe selak. Amit sewu. Lekno mripatmu. Lah. Lah iki semelekat mau no. Aku nesu. Lah apa rumahmu nek kok aku ora wani nesu karo kowe? Guru. Sampe. Iki anu no lho, Dek. Wedok njaluk kopi gak kek kopi kok rumahmu malah ngunek-ngunek wong wedok. Iki karepmu kepiye? Lah iya. Pedhi lho rasane. Ora. Mani kowe karo aku. Iki piye to iki? Iki ki rekake kok kowe terus tenanan lho. Kowe iki rekake ki tak seneni ngono lho, truk. Ngomong-ngomong lan nek Rono Prai ngomong sik ngono lho, Jon. Lah iso, ngono kok senengane. Gen ditambahi 75 karo lek Mulyono senengane kok lho. Pak modek, modek, modek ge. Muluk. Oh, Pak muluk. Lungguh. Wong ora bisa ngukur sepiro jroning atine manungsa. Jroning samudra bisa ngukur, aku ora ngerti kang ana jroning atimu. Kowe kondora kamangka sing jawuh sinuwun sira hadi krama, kowe ora sedeng karo priya liya. Iki tegesane sapa sing ana kamar kaputren kepaten? Iki tegesane sapa? Aku ngerti, iki tegesane molok. Iya lah. Ora kok. Eh, mboten kok, Mas. Muluk iki wingi kok ya dadak tegesane tinggalken ya ngopo ngono lho muluk iki marai geger wae. Yen ngono kok cidro tenan.
Citra. Tresnamu wong ngrambis. Kowe ngerti? Sipating satu kewan kae. Macan upase mapan ana ing siwe. Ula ana ing sembure. Nanging kowe kuwi wanita kang sarung dening badanmu kebak wawisa. Ayu pasuryanmu, letek bubutenmu Tanjung. Mending tuku dadi timbang di bojo dapramu. Sing guyu boleh aku tuku dadi nyang RRI. Eh, tuku dadi pon dede. Blas, ngenteni bayarane Kang Mulyono. Kang Mas. Ngaku. Mati sudah maksa. Ngaku! Aku nek kowe ngono kuwi piye? Piye to iki emang? Aja mlumah mbok miring aku nek kowe mlumah ingin. Kang Mas Patih situ bakso. Kanjung. Ngeli ngono. Kowe kuwi mbiyen mung anak pendito kang mapan nang ning gunung. Tak sengkakake ngaluwur dadi bocon Patih, tak angkat derajatmu. Saka wong sudra, saka wong nesta dadi mulya uripmu. Nanging kaya ngono piwalesmu marang aku Tanjung, kaya ngono piwalesmu marang aku. Aku luwih percaya Ratu Gustiku, sinuwun sila hati kromo, timbang lambe lelamisan kaya kowe Tanjung. Timbang lambe lelamisan kaya kowe. Kang Mas, panjenengan boten pitados kalian kula. Ora. Estune pun kula menika boten citra kalih panjenengan kok, Kang Mas. Iki rek kae ndutut kris. Dadi sing apa nutuk bedhok kae. Cereng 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 cereng. Kosek matane. Alah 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 moyo nganggo ngono lho. Dijudut urung kae cereng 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 cereng. Kae iki sangke senenge tok tanggapan nggone lek muluk iki lho. Tanjung. Pripun Kang Mas? Ngerti? Apa kang ndak asto? Tengok kowe. Lungguh. Aku duka karo kowe. Nggih. Lah wong kena tutuk bonang nang kaya ngene. Rekake keris. Ya ding ya Allah lali aku. Are nyilih iki mau sewane iki wis diringkesi, mosok gak golek yang mburi kono. Senengane kok ora. Pripun Kang Mas? Sipat piantel ana ing kepatihan. Keris Kyai Singgol Odot. Hah? Singgol motot. Kowe ora percaya? Ora. Kowe ora percaya? Ora. Singgolen. Lho lak motot kan ngendas. Tak tawake Gunung Jungkruk sagara asat apa maneh pung jamak menungsa lumrah kang kaya kowe Tanjung. Aku kudu lilo. Aku kudu tega mateni kowe. Yen kowe ora ndak sirnake kaya ngapa lingsem kowe ngatasé wong nomel roro sakwise ratu aku iki Patih nanging duwe bojo kang watak kaya kowe Tanjung. Nanging ora wurung kowe yen tak pateni jroning kepatihan jebembleg bumi kepatihan. Larak ana pinggiring kali. Tok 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 tok. Apa tok? Jatuh-jatuh. Lungguh. Sirep. Tanjung. Kowe ngerti. Bengawan kang bening banyune. Si jiwae ora ana wit-witan. Mung kembang kang ana sapinggiring kali iki. Kowe ngerti? Beninge banyu iki kalamonto kejiplukan siji sangkrah utawa reget bakal reget kabeh banyu iki kalebu kowe Tanjung sing biyen tak pucuk-pucuk dadi wanita kang sulisya waro dadi pepujane ngati nanging saiki kowe citra janji marang aku apa kaya ngono kuwi katresnan kang suci Tanjung sumpahmu wae sehidup semati. Prat. Begedes. Kowe tak pateni lan. Kang Mas Patih situ paksa. Oh, semare. Oh. Pokoke nek ketoprak nganggo basa Inggris iki pokoke. Ketoprak milenial. Kang Mas Patih situ paksa. Aja nyuwewek, cangkemmu kaya jungkat. Aku yang menghayati ngono lho. Mbok menghayati. Nang iso saiki.
Apa nek kurang brebes tak culek matamu. Ye, antuk ora. Apa tak coba sik matamu tak culek sik. Yo aja no. Apa? Lah, Bang Buaya. Leleh. Leleh kaya tarong bensin persis. Ya Allah, ya Allah. Bae wong wedok kayune kaya ngapa nek jewek yo elek ya. Mas Mati situ bangsa. Apa tanyu? Menawi panjenengan boten pitados kalian. Aku luwih percaya sing munculan kok ketimbang cetapuramu. Aku ora percaya kowe. Tak kateni. Estunipun kula menika tresno lebet lan kalih panjenengan. Gombalamu. Estu Kang Mas. Nanging Kang Mas Mati situ bangsa. Ora sah singgol-singgol. Kowe arek tak pateni. Aku ya omongan lho, aku nyingkur wae lho. Aku ki luwe. Madang. Bengok-bengok, enak iki kok tarakune enak. Bae, wis kecut. Tomatnya kan bisa kecut ya, ya. Lah kandengane yo. Kandengane yo. Apa? Apa? Kowe arek sengkake patimu. Kowe arek ngomong apa? Monggo Kang Mas, monggo. Malah panjenengan mboten pitados kalian kula. Nanging Kang Mas nanging. Nanging apa? Nanging ngopo? Nanging. Sak sampunipun panjenengan mejahi kula. Menawi rah kula mangganggu to arep Kang Mas. Juk siji. Mas. Lah kok mlayu gila. Omah karaku ya wis akeh entuk Pak Muluk ya, Pak. Ya mau mau. Mau. Bu. Mau len. Garwane Pak Muluk ibu sinten? Camat. Lah nggih asmanipun. Sare. Muryanti kang pundi? Mul. Apa dikira aku ora iso? Pak kula nggih pengen dingoten kene iku lho, Pak. Ayo. Jalu opangku lek Muluk nek pengen pecah dasmu. Pak, Pak nyun sewu, boleh? Madruk-madruk ditarik wong kono sing entuk kok ya iya iya lah. Alah Pak, Pak Mas, Mas. Yogur 11 12 bobote ya padha lah iki. Wis ora apa-apa, ben adil ora apa-apa. Pak sithik wae. Ora usah. Tuman. Kowe ndek pitungkas sapa Tanjung? Nggih. Kowe ndek pitungkas sapa? Nggih ngendi ya penak iki? Bingunge kaya wong kesentri ngopo to jane iki? Linggihmu ki mau kene. Senengane kok kowe ndek pitungkas sapa? Menawi mangkirah kula anggon dwarum Kang Mas. Heeh. Ateges kula menika ora luput. Mboten luput. Heeh. Nanging nanging menawi reh kula mangke anggon bensin. Ateges kula leres tumindak sedeng kalih panjenengan Pak Muluk. Ngendi ana? Getih utawa rah kok nggondo arum ki ora ana si Tanjung nanging kuwi kang dadi pintu kasmu. Dadi apa-apa wis dadi ucapku. Aku wis jijik, aku wis giro marang kowe. Kowe nduwe kandha yen ke taman pusaka rahmu nggondo arum teges kowe ora luput nanging kosok baline yen rahmu nggondo pacin. Igor Wirawiri wae bocah kowe. Makasih Om. Kopinya Om. Sedot Om. Bang Bayi. Kowe luput. Bakal tau dane ning kang dadi pamenuh mati kowe Tanjung. Orang anakake gelo mergo kowe cidro marang tresnamu marang aku. Kowe ora ngelingi jaman semono wae mung pidak pejaraan sak umpamane tak mulyake ana kepateng nang piwalesmu kaya ngene. Loh. Aku nggondo opo? Nggondo opo? Oh, kowe ngentut to kowe klejingan tenan kowe. Ana wong ngentut ora apa-apa kok nang kene kok mambu makono tak turuti kowe. Ngentut ya kowe. Mati kok guyu ngopo lho. Lah wong sakmu kok mbok tuduh kono sing ngetot lho sing padha sing ngetot aku. Wong edan.
Ana sapinggiring bengawan lan kali iki ora ana sawiji wae kembang kang tuwuh utawa thukul. Nanging aku kok nggondok harum. Iki saka ngendi? Loh, aku kok banjur kelingan pitung kasih Sitranjung nalika isih urip. Yen ndak tamani pusaka Tanjung rayang nggondok harum teges ora luput, nanging yen nggondok pajen Sitranjung kalabune wong kleru. Ora to hen. Mbok wonge yo payu yo payu ning mbok yo nganggo atus kok elek kok ambune ngantek kecute kok ngene lho. Lah ya. Nek ketake abapmu bali emas wis dukarekku. Oh yo to. Oh. Kresik. Anggon to arep Tanjung. Aku lupa Tanjung. Oh. Tanjung. Destun temen aku. Tandani ngeyel kok ya. Cangkemmu iki meneng ngopi iki jek mati kok. Ora salah. Kuwi iki ketok-ketok mati kok cerewet. Oh iya. Aku iki tak gelose kok. Oh, sikat sisan langsung. Muga-muga ning alam donya iki ora ana aku kang tega mateni marang bojone dhewe. Dadi conto tu merape wong omah-omah manten sekalian. Ya nono perkara diudari ana rembuk padha dirembuk aja grusa-grusu. Nggugone tembung kudu dibuktekake kepiye muka-muka manten sekalian. Lulus raharjo tutuk gone omah-omah donya prapteng gelahan. Aja tiru-tiru karo sida paksa. Besok yen ana jaling jaman papan iki tak jenengake Banyuwangi. Aku gelo. Aku wis mati mbok telu iwai lho. Oh iso jenenge bojo mati gak aku ku yo salah ki rek kae. Tapi nasib. Lho rek kae. Ukur. Nanging kepiye wae. Nganti tekan lak-laling jagat kowe bakal tak goleke usodo Tanjung. Kedatung mik iki ya Allah. Wes geng guyang-guyu. Lek non, lek tom-tomen lak wis mari ra. Awas seneng. Bu. Bu e mau ndi? Tulung cepak. Oh nggih. Lho piye Mas nesu lho Mas, bu e duka lho. Gara-gara kowe lho. Bu ampun, ampun mendhet lemper kalih muntu Bu mboten Bu. Ale bialang kowe iki kok. Masa aku kok ya. Gojek. Ngono gojek iki Pak. Sawetawis Sinoso menika namung mapan wonten ing Mas. Kandhane Pak Muluk, Mbak Melih, Mbak Melih. Melih piye? Ngono ngene. Ayo sok brokoan nanggap kleningan meneh. Nggih. Matur nuwun. Sawetawis gegojekan kirangan nuju prana sedaya namung mapan kangge gayengaken kemawon kula tenggo dawuh badhe nembang ngersakaken tembang sumangga. Ten. Wah. Eh iki sik saklare ketok tak pijet-pijet to. Cilih. Tes. Ya Gawarana. Slendro Songo. Eva Kendirawati. Srampate rada sesek datos. Oh,
kabeh iki nggawa ciri dhewe-dhewe. Lan weng. Mula ngantek iki diparapi kentir masare ora tau waras. Nggih. Wah, Mas Budi. Mas Budi sing gak cakake. Lah, Pak Budi ta niki mau? Lah aku ki jagongan ket mau ki anu pangkleh. Lah matamu kocrok masalah kok. Ngapunten ya Pak Budi, nggih. Pripun? Ngeten napa ngeten? Nggih. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saged sembodo sowan wonten Bayat Ageng Gludeg malih. Wis kula nembe niki, Mas. Ya ora wong ndemben wayangan ana etan kono. Oh nggih. Saiki sowan mrene iki. Nggih, saking suwene Covid. Nggih. Dalemipun Pak Mulyono kalian Bu Muryanti. Nggih. Ngandere memuji Pak Mul. Nggih. Madang Mul. Senengane kok iya. Mugi-mugi Pak Mulyane sekeluarga pinaringan sehat wal afiat. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Napa ingkang dipun sedya saged kasembadan. Amin ya rabbal alamin. Mempelai berdua selamat menempuh hidup baru. Ya. Mugi-mugi rukun terus. Amin. Mboten congkrah gal meteng nggih, Mbak. Amin. Bobot ta ya meteng. Ngaturke tembang kalian nenggo dawuh. Yo. Salendro Mas. Salendro. Anu. Nenonong. Pocong. Nonong. Maji. Mondol. Aduh kesiang. Lewat Mas. Bapak pol utuh. Ojo wingko terus cangkemmu ngono to. Boyo liyane kok cah SD wae. Yo. Ngelmu. Iku Get. Ya Allah, ibu-ibu melumpuk ten mriki. Pon siram dereng, Bu. Ya wis, apa iki? Usum napa mriki? Lah, sami. Kula mboten nate nyumbang kok, Bu. Ngirit. Kowe kok koyo gagas nyumbang. Ha nyapa? Mbok biadok dhewe ngagak-agak kok. Wis, ning matur nuwun Pak Muluk. Pak Mulya. Pak Mulyono. Pak Mul. Nggih. Kula njeng-njeng saged setoran lae lae. Alah, le Pak. Gon-gon kula niku pun kula dol kabeh le. Nek kari siji men mboten nganu mboten saged didol. Lah ngopo? Mas palsu kok, Mas. Angge to. Tuku kemul nang kota Solo. Pak Mul mugi panjang yuswa. Amin. Lah niki sinten iki? Oh, Pak Agus. Oh, Pak Kadus, Pak. Ayo, ora. Ampunten nggih, Pak. Ayo, nopo diar aku ya. Ayo. Mboten nak, Pak. Mang sedake, Pak, niku, Pak. Eh, aja to, Mas. Nggih. Ayo. Kalakone. Lah ora ditinting kok dadi ya ilang. Marahe karo garap soal sing gender iki, yo. Yo. Pak Guru. Mangga. Kinan sik. Kalakone kanthi laku tak gelang gak gendung mantene ten pundi Bu? Mang tilem ora lah iki ngopo ya bebas to Mbak Titania kok mbok kon turu ya ngopo ya ini bubuk iringane kelenengan bengok-bengok ra nek wong krungu oh lambemu maksudnya ini buka ikadun. Oh iya, iya. Mbak mantan ketemu Mas mantan di mana Mbak? Oh di Facebook? Ayo! Bu Eki dah ya mudeng Facebook bareng ki. Oh sik, menengok. Biar. Orang tayu. Sen-senen ngono li ditakoni kowe apa mantan ngono tayu. Senangannya tayu. Tumbak cucu. Enggak, Mbak mantan ketemu Mas mantan di mana? Senangannya kok. Di lapangan voli. Yes. Wih, Mas mantan main voli Mbak lewat dia nonton iya. Ternyata. Berarti Mbak Titania aku seneng cemesannya Mas Hendra. Hai. Hai. Awas Mas, nanti malam ada pertandingan voli. Voli. Mas Hendra kan siap deh, ya tak semes ya, ya, ya. Hihi. Wes dang meteng. Enak. Kasih lawan kas tegesikan.
setosani. Anu jineman Pak, jineman. Setia Budi. Setia Budi. Tapi omongan tes lagi. Setia gawahaken tembangipun gelo saking tayub mangke minggah Jaipong. Cacak, cacak, mangga. Saking tayub minggah gonggo mino. Oh nggih, siap. Neng ngendi? Yo, dados. Oh kula. Nggih. Neng ngendi nggon kunggolei wat abote kepengin ketemu gonggo mino riyen nembe ten tayub. Sing giyak gemak nek para tamu ki wis dahar. Arep olah biyo, arep jenglek joget engko lak wis mirunggan. Mirunggan. Saya jembar kersanipun para tamu menika dahar rumiyin. Betul. Lha iwake akeh giati ta. Kuwi iki lho. Eh, tanggoku ndengi ya wah to Mas. Heeh. Ndok. Ndok. Cilik. Cilik. Krupuke kewedi. Lho, dadi iwake iki diganti ndok cilik. Cilik. Krupuke gedhe maksude piye kuwi? Nggo nutupi. Setan lambemu. Nano nenong. Kaya ngene. Song sistem ugi menika seneng kuyung saking kanca-kanca Galih Media Pro. Galih Video Production ingkang gambaripun bening Mas Galih Prasetyo. Yesus. Berkah barokah lancar. Gembrot sinjet aman. Suwe ora pendhok.
kondo sing prasojo. Niko enten mustaka kok tanpa awak. Endi to? Lah niko. Ikan kaling-kalingan pager iki kocrok tenan kok. Mbok mriki to, Pak. Padake sirah tanpa gembung. Mboten namung guyon. Monggo, Pak, dipun rapi tanduk nggih kepareng. Siap. Anu kula mengke ajeng beto mantuk. Apa? Sego. Iya, iya. Bojoku tak jak rene kok, Mas. Ngirit. Lah kok sisan rapakmu mbokmu mbok jak gembruduk rene. Wis turu kok. Sire mau yar tak jak jane. Iya. Nggih, monggo Bu, dipun wangsuli Bu. Ayo, Bumul pundi niki? Nah. Teng lebet. Oh, wah, Pak Mul karo Bumul disiki acara. Ora ta. Cai dan. Lah mlebu lho, Mas. Wah, iya bar iki putrane. Kaya ngene lelakonku kowe tega marani atiku yen pancen ditinggal kawe gelong hati selawasi. Matur suwun Mas Banjeng. Nggih, berkah barokah. Sepisan malih suwanipun Mbak Eva kula wau kanthi lelagon gelo mangke sedaya malih kula tenggo dawuh ingkang ngersakaken tembang kaserat ingkang badhe nembang nyumanggaken tesa ritaning cias keparang badhe sowan. Aku suhi, aku suhi, oskadon, oskadon, obat kuat keluarga, orang usah takon-takon, karena yen loro sirah, obat ya oskadon, ayen loro ngeluh, obat ya oskadon, oskadon lah oskadon, obat kuat keluarga, oskadon, oskadon, oskadon. Uskadon obat sakit kepala, wajah aturan pakai. Jika sakit berlanjut hubungi Pak Molo. Nah, Eva, kita ansak kemerangan dulurmu wadon sing nyanyi kowe sing ngendang. Nah, tipi sungsum ke kanggo penjenengane Pak Molo. Nah, lagune sing gampang-gampang wae. Nah, lho, ngotosmu kok disebul. Lah lah lah, kaya Pakmu biyen wae. Yo. Eh, lek iki ngendang. Ayo munggah. Sedot. Dicucuke to ya, sowan mrene kok seneng. Lek, lek bolok. Kula ngendang mang pikir ya. Ngendang karemu ora karemu. Nggih, tembangipun menapa, Mbak Eva? Sesideman. Sesideman, nggih. Kono karo Gentoto-toto bawani sik. Oh, nggih. Gentoto-toto dibawani buarku engko terus kueplak jaipong terus. Nah. Iya. Mas, kowe mau celok-celok anu nuwun sewu. Pak Muluk. Nggih. Halo, bareng kapireng selira marek ngendang metu sae. Pak, kula ngendang mang pikir nggih. Lah. Wapuk sisan. Ala 50 e, Pak. Eli. Mboten bareng. Wiwitane minggira. Handerek sang peke. Ya Allah, Mas. Ngapa? Kula damu mboten kepanggih bapak-bapak iki rek saya saya nyekli ngono to. Greng. Saya putih. Adole napa ta, Dik? Boto. Priya bagus kang ngolah budaya. Wah, jek kompak wae. Andane kok. Pak Muluk. Pangendang. Ceket-ceket. Wonten mriki.
sowan menyang kutha gedhe. Bantara terus kayu ungyon selendang kuning kang saking bukit. PPKM aku ra bingung no mas. Enggak ngopo. PPKM wingi kan ra tanggapan. Aku ra bingung no. Lah kok iso kancane we mumet neng Taiwan. Weh. Sok-sok neng Singapura. Dadi TKW tenaga kerja wanita. Lah ngopo? Dodol togel. Plompong. Apal men to we. Apa nae? Swara kurang permono ning wasis angungrum. Pak Kerto tuku kertu. Kertune kretek-kretek. Ya Allah. Ya Allah piye? Entar. Pak Kerto tuku kertu, kertune kretek-kretek. Bentar, sekenai mas saya ketinggalan. Gendah. Angel apa pak? Angel ya ben, angel begagah. Bingung. Angung romarang bendoro. Dia sulis jo pijer. Ngincangake alis. Jam papat uget-uget. Uget-uget jam papat. Gegeblak ketungkak. Pintere kaya ngono 50 kok ya kat mangen teni suwene ram to Pak Mul. Lek Mul. Ngantek lek enteni gegeblak ketungkak ngono kok ya. Pak Bambang dahar gedang. Pak Bambang dahar. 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 Gaglak dasmu ikan muni dihar kok malah gaglak-gaglaknya wong tuwek ini Pak Bambang potong rambut. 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 Bapak muni jempolan mau enek mau sing muni jempolan. Kok ya dicetak nih. Terus teras no sesideman. Ah.
ketok sound system ngene iki tanggapan rabar gelem. Tenan. Tenan. Kaseksenan sama ingkang kepareng rawuh mangke kanca-kanca rombongan kondur Eva jengenten mriki ngancani ngancani nunggu diesel mantep kan. Kancane bar yo bar. Lek lek mul. Ngopo? Caket. Cahe tenan njaluk tapuk lambe yo. Ngene nak. Nggih. Lek 100 100 nggih purun. Pun lunas sofa, kan dek? Urip ana kota gede. Krawu parut karo sibu arep amu. Ya bumur. Pak Kadus. Lah, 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 lah. Merembet tekan Pak Kadus berarti arep ngopo? Mboten nggih nyuwun, Pak RT. Pak Hansip. Kula nyuwun dikentres. Mboten. Nganupun ditimbali siang dalu pun matur nuwun. Matur nuwun nggih, guyon mawon. Nggih ngapunten Dik Wau siang mboten saged sowan mriki. Lah ngopo? Derep, Mas. Oh, iya. Nanung urip ana kota gede. Jenenge gamelan sak perangkat kuwi kaya barisan. Kendang kuwi pamurba Irama utawa pimpinane. Lah mbok kolah piye ya murid tetep manut kocrok iki. Apa ya to, Mas? Wong kok senane gaeni. Aku mudeng saiki. Apa? Kondur mandhapipun Dek Eva Kentir. Menika lumampah menika, Mas. Apa? Oh eh oh. Oh eh oh.
cah edan iki lho. Lah terus sing dinut kendang terus buat tinggal lunga iki kepiye? Seneng iso. Seneng. Seneng iso lepek terus. Wong kok kocrok. Gempon nak pak. Mbak ini kantun yun perso gading niko Mas Budi, Mas Sare, sampe keparanggah dulur-dulur kulo ingkang dangu sangat boten pinanggih nyuwun dawuh kemawon.